Aduh, Dancuk. Sopo to jane lewet nang kene iki? Untung ndasku tau tak sekolah nek Banten biyen. Wong veteran nyapa-nyapa lho seruduk iki lho. Seruduk matamu iki. Ketatap iki, Cuk. Uwit lek kedengi wis nek kono, kok iso takon sapa sing deleh iki lho. Ya ndasmu ae kliru nyapa nek kono. Kok. Waduh sih. Loh, men. Rokoke lho. Wis, Bu. Walah. Oh. Walah, jan. Wong lek kadung nek ngisor iki. Apes ora ketulungan. Aja kanca. Kadang dulur kuwi lho. Ngilang kabeh. Walah. Kayak lagune ST12 ya lho. Di saat ku terjatuh semua menghilang. Oh, mesti toh. Esek ku tatap neh patakku. Udah, jantung. Apa sih yang pun pindu to yo. Beh. Walah Gusti. Kok tulung ngono hambamu iki. Min. Aduh. Gara-gara kowe lho. Yo. Oh alah, bedes sing mereng balik dibakno. Kowe nyapa resto pamit? Kasih itu aku men. Aku cek enek tanggung jawab sampai wong omah. Tanggungan yo akeh. Utang opo neh? Pancen aku sing kliru kabeh. Ya bangga padha to. Kowe iki ndek nginter tok ya to. Iki padha, saiki yo padha. Lah yo. Tak lakoni men, masih uripku pahit. Pak aja dilepeh to, Bos. Cok Tapi yo ora ngono to, Bos, carane. Mosok moro-moro wae kendat. Aku wis buntu, men. Pasrah aku. Peteng ngono rasane wisan. Lek kowe budal tenan, aku sopo gandengane. Mangkat pertama lho sampe kowe. Masalah gue coba dipikir bareng-bareng. Wis to sing tenang. Walah. Ngono ya, men. Tibane wis seker tambah aku. Ngira aku, men. Kar untungmu gundul iki. Masalah lek kowe kendat kene iki, aku sing repot, Bos. Ngerti? Jadi takon-takonan wong-wong kowe iso. Lek modelan koyo kowe iki angel, ora nek tunggale. Alah kawas lek kumpul men. Repot kasu kok kowe. Wes saiki ngene ae. Piye? Turu gundulmu iki. Pikir iki to. Tak pikir lek turu lho, men. Wes ngene ae.
Masalah iki ya, engko dipikir bareng-bareng ae ya. Wis to, bakal enek dalane. To, iso dhewe ngrubah nasib. Iso awak dhewe koyo liyane. Ngono ya, Men. Ketane kok kowe rong rokang ya? Burung iki, Men. Ketok soalnya tekok lambemu. Kok mesti to? Ya, lho rokok. Nah, yo iki lho sing tak maksud ki. Kan aku ngeling malah penak. Gere. Wis to, sing tenang Mas e. Cocotmu. Hai. Suwen ya, Bas. Baik, Mas e.